Ketua Pegiat LPMK Unit Sampangan panjenenganipun Bapak Suharwanto. Ngaturaken tokoh Raden Banyu katur dumateng Bapak Supandi. Ika menika katur dumateng Ki Gading Pawukir ugi wonten keparipun jumeneng tumuju wonten ing sasana budaya. Lung panampi saking panjenenganipun Bapak Lurah Haji Sarjoko, tokoh Raden Abimanyu dumateng Ki Gading Pawukir Seno Saputra Hambur Wakani gelaring ringgit wacucal sedalun atas Memetri Dusun Pedeguan Mantuk. Katur kedepan dumateng para ingkang kabiji meratisaken lung panampi tokoh Raden Abimanyu minangka murakani lasitaning adicara gelaring ringgit paucal Metri Dusun wonten ing Mantuk Sampangan. Saking pamirsa budaya ingkang satuhu kinurmatan kados pundi babaring cariyos Wahyu Cakraniran dening Ki Gading Pawukir Seno Saputra ing adicara Memetri Dusun Mantuk Sampangan. Sugeng Hamir Sani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sita nanging antuk nugra
putraku nggir wong bagus Abimanyu. Katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besok ingkang bisa jumeneng nata ngesuhi para kawula. Umpama ora mangkono ya mung sira ingkang besok bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapun bapa iki malah abot nggir. Krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula nang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan, ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan. Lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah, nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakutuhe lan tanggung jawab tumrap negara lan para kawula. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalep kulub nggir Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubluk-cupeting nalar tuna ing budi cingranging samukawis lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged mudahaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki saektine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang. Ing besok bisa nerusake sejarahing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang. Kejawi kula boten pantes putra-putra Pandhawa menika boten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kang Mas Pancawala, Kang Mas Gatotkaca, Kang Mas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa sira ingkang wis dikekudang. Aja nganti kendhu, aja mangrung tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhi marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas kok karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya pangwasa luhur ngambil gaiping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe. Lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu, aja ngaku anak Janaka Abimanyu.
Kuswa picer muwur Ndara lanang kula Gus Ndara Abimanyu ampun sumengko raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar umpama aku mati wae piye Kyai ampun ngaten nggih Gus ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Ah, piyaine pancen ladak lirih mula yen paring piwucalan paring duka kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun tegese karaharjan lan keslametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan tegese ninggal warisan pepadang merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan. Kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna. Banjur yang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Nah, mula kados ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih mboten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku mboten wonten sing ajeng jlomprongake. Punten. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padhang rembulane mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan niku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing nusa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyu ning ratu manggayuh nggih Den. Kyai biar padang trawangan persasat umampaing wanci panglong kepapak obor sosro dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kyai Semar taso namung puja sesantiran puja mantra pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku akal lan budi dadi cagaku kapitayan dadi gegondelanku sabar dadi pusakaku Dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara Abimanyu sumedya
gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mau aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene samengko Abimanyu bakal membo dadi pendhita mergaya kanthi sarana dadi pendhita demen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai inggih niku pun sae niku pun mangtindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumaming tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal mungging rahayu Dendra Abimanyu.
carita linarik nututing basa. Duwe kuno Musrasela yen laras saya karaos. Mula cari lang rasa wani, roing diri, rasa rumongsung rumangsani lir jalma ilo kaca. Jarweh wis jenakuk cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran. Yaiku kang sejati, hampir sari pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika Kinurba kudrating kang kawasa sari ratri angedri bawana purwa ing tekek dosina gilir gumanti tanpa gembo teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar sinirambun Jawa kaya pati ngrembah dadi pewadange kutu-kutu alang atoga buron yang buron toya dadi bebrananing kang tanpa wicalan. Jarung menungso tinitah priya wanita spandha-pandha anut golonganing bangsa dewi-dewi. Ananging negaripun Dita ingkang kaiku Adidasa Purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasmaning akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati ya negaring Dwaraka ya negari Jenggala Manik prapila winastan negari Dwarawati yaiku polawan nganing jagat utawi wanganing rahsa Dwaraka panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya nagari 100 sarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuh negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane pramila datan memukal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Harimurti ya Prabu Padmanaba Kesawa Wasudewa Narayana Danardana ya Sang Wisnumurti Narendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate tanana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lah sinentawa ingkang kepareng nyaket mangarsa lenggah mabuka amarikelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi tuh menika warnanira pisanipun putra dalem satria ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka Raden Samba mengkarakan pisanipun satria Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem rekyana Patih Udawa kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita mangkono rewung sing samekta Sang Nata Arsa medhar sabda dadi mangkono paudas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna Sepak puspiteng udana miyang banjarah sarwara ranggeng maneh Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca liwaran lereki lat sisiring dadet wimbo kakanda mrek pinggir katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas Gepeki madyaning pasewakan tandya Ngiwang sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa Haywa kongsi ndadekke kaget ing pamikirira
Marmane pasuwanira ingsun piji mangarsa saekti ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa prajaningsun Kakang Patih Udawa. Hai nok nun igawit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumungkeming panjenenganing nata boten wonten ingkang angliruaken dawuh. Senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga wastra tansah sumanggeming karya luhuring nusa bangsa lan negari. Hai nok nun inggih Yaya Patih Udawa, ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajaningsun lan bisa njunjung asma keprabanan ingsun. Pakarya kang kaya mangkono lestarikna ya Patih Udawa. Hai nok nun kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumungkeming pabekti sinuwun Yaya Patih. Wus ingsun tampa nanging tiba padha-padha kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisowanira lan padha kanthi praharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisowanipun ingkang Rai Garbaruci boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang Rai ngaturaken sumungkeming pabekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampa nuna Setyaki. Hai nok nun sanget kapundi mugi dadosna jimat paripe. Putraningsun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisowanira Kulup Samba. Kula nok nun inggih Rama Prabu. Kejawi saking menika sawanipun Kang putra pun Samba ngaturaken sumungkeming pabekti kunjuk wonten sahendhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu. Samba sira ngaturke pabekti wus ingsun tampa akarya bombong tias ingsun pangestunipun Rama Gyagi Tampanana Samba. Kawula nuwun inggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Koko Prabu. Kepareng ingkang putra pun Samba lajeng sumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya nirengaken karna manglungaken jangga murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasliring samira nomre sakar kadung ngas kadangyo maweh raras retnaning griya Samba ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ana ing pangerti. Samba
Pun Rama iki tintah dadi wong tuwa dasare yuswaku ya saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakal ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh neng diparani mesti aku bakal manjing alam baka. Neng diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal nyanyi. Pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, sing kasinungan derajat pangkat, ora mawas sing bagus sing ala. Kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro, yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati. Sing kaping pindho saiki ngrembug babagan negara. Babagan negara Dwarawati iki. Merga ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune utawa pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintah sira ora kabotan tampa nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mesinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba mboten badhe kawratan yen dados Ratu Ndwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing Ndwarawati. Rama, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa merga pangajap ingsun ning sire keprabon ora urung besok ya mung sira. Ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang nglintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira, sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedoi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih ego lan pertikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure. Anak ratu kudu tansah ngedoi marang piyala. Tegese anak ratu munut kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kono ngopo? Yen ingsun sawang kapinteranmu kuwi durung sepira. Nanging jebul lekasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan. Suka parisuka nyuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kesenengan raga. Tanpa gelem ngasah diri, jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus, banjur saben-saben kuwi uja hardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ki ora pirsa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama ki pirsa kok. Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Iso apa ora? Ana sing rada apik sithik, singsot ya apa ora? Nggih. Malah kepara gonta-ganti wanita ya apa ora? Sombo. Banjur nggon piguna. Neng ndi pigunamu? Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Sombo. Pun Rama bakal ngendika akeh-akeh mangkene merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadeki renggeting pamikira Samba. Sigra-sigraen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri gumulung katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura ora reka giri-giri
Duh Rama Prabu jimat punden kula. Sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu. Kados tinothok braja lumit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara. Nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegongaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna, kula nyuwun pangapunten Rama. Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinuru ing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondhang kajana priya Ratu Satyaning Ratiti sing Bathara Wisnu jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Sewu anggir sapa menika wau kenging menapa kok ngertos lajeng nglepat gesah lho lemu sowan linggo ngarep ki gatekke apa ora Ji mirengke pangendikanipun Kakang apa ora apa marah nglamun iki kirang wijang ya mula sesuk meneh iki nek ning pasewakan ki gatekke pikirane ki ora tekan kono-kono. Ora ngalamun wae nggih. Nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa, kula wonten dawuh. Udawa. Kakang Udawa. Setyaki, kula wonten dawuh. Kakang Udawa. Setyaki, kula wonten dawuh. Kakang Udawa. Monggo kula dherekaken, monggo Prabu. Monggo nyuwun pamit kula dherekaken. Arep nendi? Lho. Lho anger sapa meneh ndi? Mulane sesuk nek iki ora ngalamun ora turu. Digatekke. Dumeh bar kecekel polisi. Ana apa Setyaki? Mboten sampun mboten sah. Sampun. Mboten sah dibahas malih sampun menika. Menika pun mboten penting. Ya. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumindhi marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi kawono. Yen kalenggan iki Jawata bakal matedhake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya iki mau dimen ginugah rasane. Mangkono nggih. Mila kok lajeng klepat gesah wis ben wae. Nadyan mengkono, Setyaki lan Kakang Udawa aja ditegake putramu Samba. Awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak didoi. Sing baku tetep diwulati. Karepe Samba arep kepiye syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasingasamun tapa gawe wahyuning ratu. Hai Nun wis waken dawuh. Eyang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu
Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa jeneng sira uga. Awat-awatono putramu Samba babar pisan bodolno pasewakan ingsun nedya kundur kedaton. Nok-non ngesoaken dawuh. Ingkang mangatan ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa Surtiti ngati-ati aja ninggal duka prayoga. Purna gatining pananggilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharekaken sangganing prombanjani ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pecanan keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata kaya tansah angiram lakune.